Tantomo, Tawo.
kowe nek wani. Apa? Bang. Sama pancen sapa? Iki wani. Yo kowe aja wedi wani. Aja wedi. Wah. Diwales nek kancane rubuh kowe kudu diwales. Wani kowe. Ayo tau dene apa, Mbeng? Ayo tau dene apa, Mbeng? Ora wani. Ora wani. Ora wani. Matane le. Kowe kok coplok. Wedi. Ayo, Juru. ojo bantar-bantar. Iki wani ta ora? Ija. Kowe wani. Ayo tau dene apa matamu ke saya mau. Matane trauma pas pecok kowe. Ayo. Aja nih. Ojo cilik, cekel tugel gulune. Cekel gase. Ojo manuke.
Adat gulune. Sing jotos sapa? Emang Ora tak jotos kok iso tiba. hei, Lah yo. apa? Wah yo. Iki sira apa gendoyo? Langsung aja. Ini. Langsung aja. Lah ora nanya. Eh, Lah sira koyo pelok. Apa? Lah apa? bakso beranak. Lah sing ngerti sapa? Sing ngerti sapa kok anak? Kamu. Hei. Lah kene tak ora. Tak. Apa ditatap, apa dikeplak. Gak mesano. Pendek kaya rambutnya plak plang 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 plang. Ya kudune piye? Makanya, makanya rambutnya. Lho, Loh, ini mana rambutnya? Aja dikeplak. Ya pano. Halo, tuh. Kita dendam karo kene. Ngawur. Kena. Sing kena piye? Lah nek wong rupa mau idak-idak masam iki ngono kelapa le. Musa le. Eh? Musa bebas. Pala. Apa dijual? Apa? Apa? Kowe dungu apa ora? Iki mau idak-idak iki ngono jenenge kepala. Iya kepala. Lah kuwi piye? Kelapa. Ini kepala. Oke memang yo ngomong ngono. Oh gak ngono. Lah piye? Lah kowe ketek kok dendam men karo iki. Aku dendam ra. Lah piye? Bojone ayune lho. Apa? Kowe ngenyek. Ora ngecek. Kowe ngancam aku. Aku ora ngancam kowe tok. Kowe ngancam. Enak mesti ya. Ampuno. Ampuno. Apa piye, Mas? Ampuno. Ampuno. Ya ampun. Ya ampun. Ayo bakso beranak. Andang. Plondo padha plondone. Kowe aja kete-kete. Kete. Kete-kete sapa? Kowe cakem ngono. Kleru. Aku ora kete-kete kok. Omongem kleru. Piye ngomong? Aja kete-kete lho kowe. Kowe aja kete-kete. Kowe ngomong ngono mang goblok. Ora piye lho. Hei, Apa?
Ora perang, ora perang. Sampai perang sapa? Kancaku plan. Rumah sami kundang. Iki siang kancaku. Sirai kaki. Ndak. Aja aku nang pakai. Piye kok sehat? Doyan idune kene yo. Doyan coba. Lah kene dikelewat delimpe. Alah. Dinane nek guri aku lah. Kaya doyan ngene. Kaya doyan ngene. Sapa doyan? Kowe. Kok alah dodol dhewe. Nadal. Tak omongi. Saiki barang iso ngene barang. Ora gek. Ayo jalan tantang ke. Woi! Ijawani kowe. Ambine coplok ben ketok gagal ngono. Yo, gagal. Bocah iso ben ketok keringetem. Nah. Piye?
Masa kamu sih? Jadi Aku memberi semangat. semangat nek keteko ora bongko piye? Bongko anak kowe gak apa-apa lele. Bojone jek. Ini urung wayahe apa? Iki sampe loro ngono kok. Aku nek sirah kayak gini ki merasa. Ayo ayo. Apa? Lah mau cari kuwi. Gek salto sih. Mantep tak jak. Mangan sego. Aku kena air beracun. Itu udah kena racun. Rumah sama apa? Piye? Aku bukannya mengenyek sampean. Lah koncoku wis salto ketok iso lah kowe. Nyamu. Iya iso nyamu. Aku ora iso. Kudune iso. Kudune iso. Aku dene iso. Ayo. Oh alah. Pikir. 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 Yo. Ono to. Ono to, kene mau mikir ora? Pikir. Ayo. Apa? Salto. Orok ya. Lah bukan mikir kok oleh satu di apa? Sing arep salto sapa? Lah kowe bukan mikir apa ora oleh satu? Ora salto. Lah lah apa? Tangan mikir dong. Hei. Aku mau salto. Salto. Aku wis sekali. Aku wis sekali. Ojo ngisini-ngisini. Sini sok. Lha kowe. Kudune iso salto. Pengen aku. Ya, pengen aku. Iya. Pikir. Pikir terus. Pikir terus. Lah kok kan nek ketabrak kan aku gimana? Mikir ora modar-modar kok. Ojo kalah. Ojo kalah. Mau kalah. Ayo. Ketokne bengi iki jo bodon ndak. Lah kok aja bojo ndak? Lah kok iso? Apa? Yang loro do papek kabeh kok. Ben mulai mereka ndak. Aku jane mah yo pemelo bodong. Ngene. Lah berhubung aku sesuk main, Heeh. dikerok sisan lele. Wis. Lah kok mau pisang? Hah? Lah kok mau pisang? Kamu mintanya yang bagaimana? Ya ben kamu apa ta?
Kowe golek imbuh mubeng. Ani ora? Ani ora. Ani ora? Sapa sing ngedi? Kudune wani. Sapa sing wani? Iya, Pak. Sapa sing wani? Lah kowe. Kowe ora wani. Ini jenenge selawe. Aku dhewe ngomong. Bro. Sapa sing ngedi?